Wassalatu wassalamu ala khairil anam Sayyidina Maulana Muhammadin Nabiyuna al-Mustafa al-Nabi min ibadatil awtan wal asnam wa ala alihi wa ashabihi mujabail baratil kiram amma ba'd. Hadratan muhtamin para jamaah sekalian, alhamdulillah wa syukurillah. Sarana nyebut kekayaan dan salah hingga kenal syukur Teman dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Restuyo nikmat yang kita tampi pun nikmat iman Islam Soal kita dan pun Allah sehingga waktu indah sayang kami pun haus mongko sarana waktu serigani pun Allah Layu bagi pun kami senang Alhamdulillah, mungkin kesyukuran pulau panjenengan studio terus lantaran tambah pun nikmat sayang Allah datang kita studio terus bintang kita soal dengan saudara bermanfaat. Amin. Amin. Salawat bila salam pujuk katu ketan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ashabihi ajmain. Para jamaah sedaya monggo kita merasakan nyaos Puji piyambak untuk imanah ini. Naos niki minangka kewajiban abadi. Sami kali kewajibanipun tiyang salat. Bahkan ngaji niku dipun dawuhaken saderengipun ibadah salat. Lalu ditasih dipun urip dipun tuntut sasampunipun tiyang niku situ. Nabi Adam niku saderenge didhawuhi ibadah salat lan turut-turutipun pertama dan ngaji. Dasaripun wonten ayat Gusti Allah dawuhaken wa 'allama Adama asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikah. Wa 'allama Adama asma'a kullaha ngerti sapa Allah. Gusti Allah ngulangi dhateng Nabi Adam al-asma'a ing pira-pira jenengan pira-pira benda kata-kata benda barang-barang sak piturutipun. Intinipun Nabi Adam niku pertama disangoni ngilmu pengertian. Lan ngaos niku ugi tasih dipun kulit, tasih dipun tuntut saksampunipun tiyang niku mati. Hadis ndawuhaken bilih talabul ilmi minal mati ilal lahdi. Mangsane wong golek ilmu niku mulai lahir nganti tekan dikubur. Bahkan wis dikubur mawon dicekon ngaji. Dasare dawuh Kanjeng Nabi, lakinu mautakum ila ilaha illallah. Lakinu ulangen padha ulangen pira-pira wong mati ro kabeh kuwi bila ilaha illallah kelawan wacan la ilaha illallah. Wis mati mau dipun. Terus istilahnya cara sakit jenengane mumiti tampil iku lak ngulangi kalimat la ilaha illallah. Dua hal niki dahaken bilih wajiban tiyang ngaos niku berlaku terus dan ngaji niku tidak napa istilahnya mboten terbatas umur, mboten terbatas papan, mboten terbatas keadaan. Awon tenan napa mawon ngaji niku manfaat. Kapan nggih mawon saged dinaos. Teng pundi mawon ngaji niku saged manfaat. Mila ngamal dunya sing
ganjaran gede-gede banyak ngaji. Ngaji boleh ngaji, tapi sebenarnya ngaji itu memiliki niatnya tafaqquh fiddin. Pancen bener-bener keniatan kangge memperdalam, memahami dawuh-dawuh agama, sehingga sagedipun tindakaken, sagedipun amal. Mula lajeng napa cabangipun ngelmi niku terus wangking kathahipun. Nek sumber ilmu iki namung setunggal. Niku kalimat la ilaha illallah. Pun niku dipecah dadi ilmu sak dunya niku ya asline la ilaha illallah. Jamaah sedaya niki kula kok tertarik ngaji hadis. Ini hadis niku napa niki? Wonten ulama dawuhaken ngaji niku sing paling berkah nek ngaji hadis. Dari sekian banyak ilmu niku, ana ilmu Quran, ana ilmu nahwu, wonten ilmu fikih, wonten ilmu tauhid. Di antara beberapa ini kata berkahipun itu ngaos hadis. Mergi wonten ing hadis niku mesti ngandhake napa gawe Kanjeng Nabi. Nah, setiap ngandhake gawe Kanjeng Nabi mesti nyebut asmane Kanjeng Nabi. Nyebut asmane Kanjeng Nabi ini wis berkah tersendiri. Mesti niku wonten wacan shalawat. Niku di antara rahasiane ngaji ilmu hadis. Nah, hadis ingkang kita waos niki tentu hadis ingkang sampun dipun olah. Maksudipun diolah itu cara gampangane wis diteliti tenan menggah kebenaran dan cara istilah hadis iki kesohihan hadis itu. Sahih lan orane hadis itu sampun dipun teliti. Terus jenengan ilmu olah hadis niku nggih. Iku yo ilmu anyar zaman Kanjeng Nabi derek wonten. Iku lak wonten nembe nalika zamanipun Khalifah asmanipun Umar bin Abdul Aziz, periode tabi'in. Pada waktu Khalifah Umar bin Abdul Aziz niku dengan berbagai kepentingan kata tiyang niku do memalsukan hadis. Mane demi kepentingan politik yang tertentu, terus ana wong wani napa nyebut ki Kanjeng Nabi ini biyen tau ngomong ini. Umpama saiki Pak, umpama saiki ngoten ana kiai wani dalil misalnya. Kanjeng Nabi ini tau dawuh bahwa esuk akhir zaman partai paling apik iki misalnya hadis palsu sing demi kepentingan sesaat. Dari zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz niku prihatin kok hadis saiki awur-awuran. Ino lajeng matur atus nimbali setunggalipun ulama. Nah ini terlepas asmanipun Fakhrul Razi. Niku ulama mualim tenan. Ulama kuno niku ngaline kalau zaman sakniki balingane Islam. Khalifah niku ndhawuhi nyuwun supados mbok nek iso jenengan damel sebuah metode cara gampangane yo ngelmu sing kena dienggo neliti kesohihan sebuah hadis. Ulama iki sagu niku ora gantaran minggon ora apa sasen mimpiran dina dadi metode untuk mengkaji sebuah hadis itu benar ora dengan istilahnya cara saniki ilmiah ora kok dengan gaib mboten ya ana wong uji hadis niku nganggo gaib ya tapi niku nak angel ditampa dengan akal. Contohnya sing Imam Ghazali ini ngalim-ngalimi wong tadi
niku nek nguji hadis niki bener ora saka Kanjeng Nabi niku cukup nyampe sholat 2 rakaat terus diambu hadis ini. Tulisan hadis itu dia nek wani berarti ya bener, nek ora ya ora. Tapi kan niku ora ilmiah. Tapi nek Imam Fakhrul Razi niku dia ilmiah. Ngangge metode ilmu sing sakniki jenengane muni mustalah hadis. Ngaji mustalah hadis niku ben ngangge metode niku nek malah jare miksoni. Tetapi saat ini santri saat ini mempelajari mustalah hadis 3 tahun urung karuan tayeng. Ini jerone ilmu Gusti Allah itu jan masyaallah pancen nombor. Sehingga kula panjenengan sedaya itu diwajibke istilahnya untuk selalu terus belajar. Kenapa? Ben ngerti jembare ilmune pengiran. Nek mboten wong niku ya jero. Cupet nek cupet itu rumah sana terus kemana wis pinter dhewe. Kuno niku biyen apal 100.000 hadis. Ora sithik kok 100.000 hadis. Sak sanate niku ora urung wani ngaku muni ulama niku dereng wani. Dereng wani. Imam Bukhari untuk ahli nulis hadis pertama kali membukukan hadis ini jenenge Imam Bukhari. Bukhari ini aslinya Abu Ismail. Niku Iyadul Bukhara. Bukhara niku saniki negarane mlebune Uzbekistan. Daerah Rusia Timur. Niku riyen aslinya ada Kuto. Tapi itu pancen limpat dari ini cerdasnya luar biasa. Imam Bukhari terus begitu diparingi saras anggenipun Kuto dan sebab pilih saras ini sing ngobati ceritanya Kanjeng Nabi lewat mimpi. Jadi pun berniat ingin nulis hadis Kanjeng Nabi dengan diteliti satu persatu saksama. Imam Bukhari itu berhasil mengumpulkan hadis Kanjeng Nabi itu sebanyak ini 600.000 hadis. Dan itu saat ini jadi satu-satunya rujukan kitab hadis yang nomor 1 di dunia. Itu tulisannya Imam Bukhari. Kon setiap satu hadis itu diteliti betul. Bisa gue biar kok ngerti hadis ini sosok. Aku sih ngandani kayak guru-guru. Guru tidak ini. Nek usia urip parah nih guru ini. Emang kok ngerti ini biar sih ngandani sosok. Terus diturun terus ngantek tekan sumbernya tekan Kanjeng Nabi. Nah dari sekian banyak perawat, periwayat hadis, itu sekali Imam Bukhari diteliti. Wong iki biar uripe sejarah. Ngalim ora, pinter ora, sok tukang ngapusi ora, ngoten iki tinggal menentukan hadis ini sahih Muhammad. Mungkin mustalah hadis. Ini wonten kitab cilik dia bapak wis ngaji kitab ini. Kitab jenenge Usfuriyah. Usfuriyah ini maknanya mampret. Mampret itu yang mewakili makhluk cilik. Ini ternyata makhluk cilik sing TKT gede ini mampret. Dan kitab-kitab sanes itu dihentikan. Termasuk maziah atau keistimewaan Imam Umpret itu ternyata enggak. Imam Umpret ini kan yang cilik. Tetapi biyen zaman Nabi Ibrahim diobong karo Raja Namrud. Imam Umpret ini memang berjuang. Nganggo nyucuki banyu, mabur nang kali, nyucuk banyu terus disemprotke nang geni sing ngobong Nabi Ibrahim. Sehingga digeguyu karo kewan-kewan liyane. Lah engko iki min cilik sakmono, cucukmu ya wis sakmono, genine Nabi Ibrahim sing ngobong Nabi Ibrahim lak sakmono gedhe.
Njur kaya-kaya paedahmu apa? Iso ngopo kowe gambar? Menurut itu jawabannya ya tepat. Aku ora ndelok hasil. Ning aku sing penting berusaha melu mbelani nabi Gusti Allah. Sehingga nalika sesuk aku didhawuhi karo Gusti Allah, aku ora isinan. Sing penting aku wis berbuat. Perkara hasil kuwi urusan Gusti Allah. Niku manunggal. Manunggal itu tekadnya jan gede tenan. Mau sprene kita cilik. Jenengan sing nang sawah iso kualan dengan manunggal. Ya to. Wis mas kualan itu dihubung sak moro entek tenan ya. Padahal sepele. Tekadnya gede tenan. Nomor manunggal niku nopo tawakali luar biasa. Paribasan gawe rumah sak nggon-nggon tendel mau. Kalau berdamatan pangan. Gede anak papat tekan 6 udah dandel. Ini ya sukses ini. Ya tekan gede kabeh anak ini. Itu memang lah. Ini ono kitab sebenarnya usulnya. Ini mergo sik ngandit niku atau sik nyusun niku asmane Hadisnya Muhammad bin Abi Bakar al-Mansur di usul. Temriki ya ono cerita Imam Malik, ceritane Sayyidina Umar. Kalau kita lihat niki mengku to nopo isine 40 hadis. Ming 40 hadis. Saben hadis siji niku terus dilengkapi kali hikayat utawa cerita-cerita sejarah sing berhubungan kali hadis ini. Karo napa sing didhawuhi Kanjeng Nabi nang hadis ini. Niku kula kok pengin maca niku sing kanthi urut terus wong ngaji niku menjen sing cara zaman sakniki niku sing paling tepat istilah metode nggih namung ngeten iki. Ngaji urut niku kita ana wujudane wonten dasar dan insyaallah niku langsung berkah. Daripada misalnya kados jauh pidato-pidato pengajian umum wonten niku ya cara zaman sakniki pengajian umum niku kaya niku wis rapaten. Beda lah kalau zaman-zaman kuno ini. Zaman-zaman tahun 80, 90 itu pengajian umum niku cik. Napa memang kados niku masyarakat butuh pencerahan dan memang mubalagh atau pembicaraan niku pancen yo ngaji tenan. Saat ini nek nggon pengajian umum kok ngaji tenan, ora ono wong ngokke bisa. Ini saya pengajian umum, pengajian apa? Hadirilah pengajian apa? Terus namun ditulis di sana. Misalnya dengan kajian kitab ini, lo yakin ramo sing teko. Ini hadirilah pengajian apa? Pembicaraan yang tinggi. Terus wong wis kondang, wah nek pembicaraan ini mesti lucu. Akhirnya udah teko. Artinya napa? Wong teko ning pengajian umum ini ora kok kepengin ngaji. Tapi ini napa? Golek hiburan. Sehingga hasil ilmu nih ya ora ono. Itu zaman. Ya coba niku saat ini harus didukung dengan media-media yang lain. TV, HP, YouTube, informasi lewat apa dan so. Nah niku maka pengajian sing sifate nopo ngaji tenan iki ya ngaji maca kitab. Ngaji tenan. Enggak kula kepengin ya nopo lah. Kok umpama awake dhewe niku kan kasarane lho durung diparingi paham kali Gusti Allah. Kali nopo sing kita kaji minimal ana berkah.
antara faham kali berkah ini ada yang berbeda. Di kepahaman sebuah ilmu itu sing ajeng mentoke oleh nglakoni utawa oleh ngamalkinya. Nek keberkahan itu sing ajeng ningkatke utawa nambah keapian dalam bidang hukum. Sing keapian niku terutama yang pertama dirasanya adalah ketentraman dan ketenangan dalam hati. Mana kula jenengan sami dina oleh keberkahan, mbuh liwat ilmu, mbuh liwat rezeki, mbuh liwat napa niku sedaya mesti arep nambah tentremnya dalam keadaan monggo sama-sama tentremnya jadi ngaji niku yo sithik-sithik wonten mau masalah tapi ting kalau gampangane mentes yo ono nyalmune niku ono tenan terus berkahi yo iso dirasani kalau pengajian orang sekedar gampang pidato-pidatonan pidato terus ini suka pinter ngomong ini suka dan ternyata kalau oleh laporan konco-konco itu saat ini bukan wong do kecelek delok ning YouTube wah bicara kok apik temen lucu toyo menarik omongannya pinter pindah kalau mana pengajian akbar pindah ternyata bisa dilakukan teman ora sesuai koyo nang YouTube. Ini pun terjadi temu dalam itu daerah Candi Mulai pengajian akbar. Ya ini suka Jawa Timur. Ini kan bisa ditelusur pembicaraan ini ku ya belas orang ngerti ngaji saja. Neng desa ini lu orang kondang kiai belas orang kondang ustad ya orang tahu mondok ya orang. Ya ini gara-gara YouTube ini lu Jawa jadi terus saya viral nanti terus. Nah akhirnya udah yo kecelek apa? Oke, bisa model-model ini macam bilang ngaji tenang ya ngaji tenang kita kalau kemudian dia almarhum lagi Gus Muhammad itu ada dengan satu suku dengan ngaji ojo lali nyekel kita ini ngaji nganggu omonganmu bahaya kudu ono kita sehingga rujukan ini sumber itu jelas. Nek ngomong itu kadang badang-badang soal terkontrol. Nek ono kita ini terbatas nopo direnggut kita. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul awal, hadis yang pertama untuk di kitab kuliah ini. An Abdillah bin Umar radhiyallahu ta'ala riwayataken hadis ini sumbernya saking Abdullah bin Umar. Pak Abdullah itu putra kagunge Sayyidina Umar, sahabat Kanjeng Nabi, khalifah kedua. Qala ngendika sapa Abdullah bin Umar, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rahimuna utahe pira-pira wong kang padha welas iku ya hamuhum arep melasi ing rahimun sapa Ar-Rahmanu dat sing maha welas. Mula irhamu padha welas sira kabeh. Man ing wong fil ardi kang tetep ing dalem bumi yarhamukum mongko arep welasi ing sira kabeh sapa man dat fis samai kang tetep ing dalem al-khabar bitamani. Hadis niki asline dawa. Cuma dipotong sebagian dicukup inti. Kanjeng Nabi tahu dahulu Ar-Rahimun yarhamuhumur rahman. Wong-wong sing iso do duweni rasa ati welas. Rasa iki linggarane kasih sayang. Terus maning padha-padha, mbuh niku rupane napa mawon. Kuwi bakal diwelasi karo zat sing maha welas niku. Mula kabeh ngono Kanjeng Nabi terus dawuh irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kuwi kabeh sahabat yen didhawuh ngene.
Dolaso kuwi karo makhluk Gusti Allah sing ning bumi. Nek iso ngono kowe kabeh arep diwelasi karo zat sing ning langit ya niku Allah. Napa kok Kanjeng Nabi banget ning dalem napa niki sifat welas. Mergi asli di sifat welas niku sifat dasar manungsa sing paling pokok. Sifat insania, sifat menungso sing paling menentukan gambaran ini wujud menungso apa wudu dina dinggo biji iki menungso apa wudu ya mung sifat welas niku. Nek jenenge wong kok wis ra sifat welas, ra sifat tresna karo padha-padha. Ya wis ilang sifat menungso. Yo apa bedane karo dewan-dewan sing galak karo dewan-dewan sing bangsa raja kaya nek wis ra dirasa welas. Mila lajeng Kanjeng Nabi dawuh, kowe nek pengin diwelasi dat sing ning langit, ya welas ning apa sing ning bumi. Maka sifat welas niki, sifat tresna dhateng padha-padha niku nek cara Gus Dur biyen ngendikake wong ki sadurunge belajar agama, belajarlah dulu sifat kemanusiaan. Mergo asline intine agama itu adalah kemanusiaan. Nguwongke wong, nresnani wong, nresnani makhluk, ini adalah sifat inti agama. Wong belajar melulu agama tanpa nganggo sifat kawelasan, niku medeni. Akhirnya nopo mesti arep nek cara saiki bahasane nopo ya melegitimasi utawa apa bahasa ini ngresmekke utawa ya ngolehke barang sing asline ra oleh, bahkan ora kok bingung membalik sebuah fakta sing asline niku elek iso dadi muni apik, barang maksiat iso dadi dosa, utawa barang maksiat dadi ganjaran dengan legitimasi agama. Contoh mateni wong niku nek sarasan tanpa embel-embel aku jenenge pembunuhan. Mateni wong itu sampe. Tetapi nek mateni itu dengan legitimasi agama, alasannya muni agama, jenengane jero muni jihad. Nek jihad niku yo ora dosa, istilahnya kan yo anggapane mesti swarga, mesti ganjaran. Bahayane agama tanpa kemanusiaan. Juga bandane wong jenengane ngerampok, begal, garong. Nek nganggo legitimasi agama niku jenengane fight. Mila nyuwun sewu, golongan Islam sing keras-keras kan dalile niku. Mereka belajar agama tapi tidak belajar kemanusiaan. Orang napa mboten nganggo rasa kawelasan niku. Sehingga pokok anggo Islam halal gede. Dan kan ono dasar yang lain, misalnya kan Nabi Muhammad dawuh man abadiniyan faqad abadini. Nek ono wong kok nglarani wong kafir dimi, wong ra Islam ning sing ra Islam mau ora mungsuhi wong Islam, iki Kanjeng Nabi dawuh kuwi kaya nglarani aku. Mergo kuwi dalam perlindunganku gamane kan. Tapi nek yo nganggo legitimasi agama orang Islam halal gede padane kuwi jihad. Oh ya usah-usah. Mula manungsa niku yang harus dipupuk sing kudu digedhek rasa welas. Rasa welas niku ngalami napa? Mila sehubungan kalian hadis niki nyuruhin wonten iku cocok karo riwayate Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku lah sahabat kedua setelah Abu Bakar, cara pangkat di sahabat nomor 1.
Ngisore lagi Sayyidina Umar. Artine kados napa gedene perjuangane Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu kawit enom yen diincang karo Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar itu lak enome biyen cara dhewe niku tukang gulat, tukang nopo. Yen enom niku senengane olahraga gulat niku ruso-rusonan teng pasar ora gelut mencorong dhewe bek-bekan gelut ora tenanan gue sing menang oleh duit sing ndamani biyen nek gelut-gelutan iki rata ya mila lajeng Kanjeng Nabi niku ndonga taun dulu Gusti nuwun kok Islam iku dikuatke ngangge mlebu Islam si Umar. Soalnya tidak Umar ya Islam. Bahkan termasuk sing kena hasutane ngomong kafir kuret sehingga si tidak Umar kemudian kalau Kanjeng Nabi usah ngitirai ini. Ini bosok mlebu Islam. Iku yo rusak tenan. Islam sing beda. Bahkan biyen Sayyidina Umar niku anggo sahabat itu biar hijrah dari Kanjeng Nabi doko pindah nang Madinah mulak belian. Wedi nek dicegat karo wong kafir Mekah. Sayyidina Umar mboten. Justru tokoh-tokoh musyrik Mekah itu dilumpuhi sadurunge Sayyidina Umar niku hijrah. Ngenai pengumuman. Ki sesuk-esuk aku arep makan nang Madinah. Kowe kabeh tak lumpuhi. Sing kepengin ndase tugel ayo sesuk cegaten aku ning Tandiso gampangane ngoten. Sing kepengin bojone dadi rondo, ayo aku dicegat sesuk. Ngoten niku. Sing pengin anake do yatim, ya aku sesuk alang-alang aku arep mangkat hijrah sesuk-esuk. Nek liyan yo ndelik Sayyidina Umar mboten, malah anake pengumuman ngoten. Ayo mengkeret kabeh ora mesti mani. Wah, akhirnya bosok Kanjeng Nabi wis pun kok intine perjuangan Sayyidina Umar saking gede. Niku mawon dari sekian banyak ngamal, bahkan Sayyidina Umar nek maca Quran nyantek semakut saking pedine Gusti Allah. Niku ternyata basa sedo niku putrane nate ngimpi tenan. Lajeng takon, terus pundi Pak dengan pengalaman Gusti Allah kali jenengan pripun. Sebab saya tidak alhamdulillah aku diparingi ngapura. Ngamal jenengan sing pundi sing marani jenengan oleh ngapurane Gusti Allah. Napa le jihad, napa le dadi khalifah, dadi pemimpin. Napa le saking dene le wira ile ngati-ati. Saya nuwun ngati-ati niku. Bahkan nek cara wingi ana Banjir Sumatera ana menteri minggul beras. Wis kuno jaman Sayyidina Umar biyen wis tenanan kok men acting utawa men sekedar ben ketok apik mboten. Sayyidina Umar niku biyen riwayate komplit. Pundak muni kan keliling muni ayate. Lah niku nalika ning wis dikubur Sayyidina Umar ketemu putrane niku. Aku ngamali jenengan sing pundi sing mari Gusti Allah ridho, mari Gusti Allah paring nampi sedaya nama. Napa le jihad, napa le sedekah, napa le adil, napa le zuhud. Ternyata mboten. Itu namanya dikani. Bulan sing marake aku dinapura Gusti Allah. Kuwi biyen aku tau welas karo manuk emprit. Aku tahu ngesakake karo mampret mergo biyen ceritane kan kalau mampret dienggo dolanan kacili. Riwayat itu niki iki ada nomor 2 karena yang fisika ke Madinah kalau as-sobiyan karena fiyadi usul wa kana ya'bu farahimahum dalika usul fastarahu min as-sobi fa'atahu
Biar ceritanya saya di rumah itu nanti jadi khalifah itu nanti ngaku-ngaku nih dalam kampung Medina ini. Lajeng pirsa bocah cilik dolanan manumpret. Di dolanan ini caranya manumpret ini cekel terus kencang bola. Coba mungkin harus dhuwur terus tarik kaya mundur layangan. Ya seneng nih. Jadi ngomong itu rasanya welas sakit banget karo manumpret. Tapi piyambake ya welas karo bocahe. Ini kalau tak jaluk manuke terus tak coke ngono bocahe mesti nangis. Ini akhirnya Sayyidina Umar yang buatan kok teko direbut manuke tapi dituku. Pertama ini manuke tak tuku nih wae kowe kok boleh dolanan dia. Akhirnya manuke dituku terus dicoba. Ya gara-gara welas sing model ngoten iki. Qala ghafarani wa tajawaz anni qala bi syai'in. Au bi'atika au yusdiqa qala lamma wada'tumuni. Sayyidina Umar bin Medawu ya sama siang ditisel kene kuburan terus wong sudah nguruki aku terus meninggal katakanlah alayya malakani muhibani malaikat loro teko malaikat itu semedeni cara ukuran biasa toro akli wa ta'adat mafasili min ibadima wa akhadani wa jasni wa arada yasani fasami'tuhum nida'an al-hadith utruka abdi wa la tahufahu fa inni rahimtuhu wa tajawaztu anhu li annahu rahimah usuran di dunia rahimtahu fil uqbah. Dari sudut pesena sudah mengenal kami kubur setelah malaikat kalau ditakoni tidaklah ono suara tanpa rupa sing suara tanpa ini ndawuh tinggalan di wong kuwi sama rasa takoni mergo kuwi wis oleh ridane Gusti Allah mergo biyen tau welas karo manumpret. Nang dunya sing welas karo manumpret kuwi bakal oleh ridane Allah nang alam akhirat. Wong akhire iki Sayyidina Umar niku ora sekedar kan dia persahabatan dan Sayyidina Umar, Utsman, Ali itu akan kan akrab banget. Bahkan Sayyidina Ali ngatek lodo dendam banget. Dendam ini dendam apa? Dendam ini ngeten. Sayyidina Umar kan kurang wong keras, buala ramo sing diuti. Nek Sayyidina Ali ini ngatek duwe gampangan iki kan. Aku ya pengen weruh sesuk nek Sayyidina Umar ditekani malaikat bukan nanti wedi pokrakan. Mila nalika Sayyidina Umar sedo, Sayyidina Ali sempat ndonga ning Allah. Gusti, kula pengin dibukake alam kubur, pengin weruh umane saiki kaya ngopo ngamane. Niki diweruh tenan. Ya ternyata Sayyidina Ali kok wis ditakoni ini. Padahal cara gamane dhisik-dhisik karo Sayyidina Ali. Wah, dibimbing gua lagi karo malaikat yang mengker. Karena digono iki jebule dia selalu. Iki berarti Sayyidina Milo sifat welas ini jangan masyarakat itu sangat nopo menentukan kualitas menungso ngadiaran menungso ora ya karena isi filosofi semua. Bahkan wong kok wis gingsir utawa wis ora patek filosofi niki akibatnya lagi gede banget tentu dikau. Milo ngantos riyin nyuwun sewu. Nabi Yakub niku dicoba kali Gusti Allah. Paling susah sing tenanan dan dikelangan anak sing paling ditresnani jeneng Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku kan tau ilang sejak zaman sejak di gua Gus dulu. Niku bapak nih jeneng Nabi Yakub niku saking susah. Muatan nangis milik getih luwe itu ada tadi lupa. Niku gara-gara nih
ora sengaja kata lumpen ora welas karo tanggane. Jadi diriwayatke teng kitab ini Nabi Yusuf, Nabi Yakub dicoba wonten gara-gara ini Nabi Yakub lan putrane kata. Wonten 11 nomor 11 putrane Nabi Yakub itu 11. Sing sama niku mbok tuwa, sing loro mbok enom. Kami keluarga besar ya boten sugih, sering kamane ya jadi mayoran namanya. Setunggal ugal niku udah pesta namanya berkaliwat, udah terus untung sapi terus berkat. Nah, ra ngerti yo, mburi omah niku ana bocah yatim. Bocah yatim ngeleh mbok mirandi apa-apa. Jadi bocah ngeleh mambu iwak dibakar, mambu sate, ayo tambahnya. Ya, tambahnya gerus, tambahnya pengen. Sing jenengane wong tuwa kok disambati anak jane keloro-loro tenan. Wong tuwa kok ora iso nuruti anak padahal penyuwunane atau penjari anak ya sing mane ora spiro lah. Wong kula tau ngrasake nek kembang yen gitu. Kembang yen ora setulur malu terus do lapangan ya. Lapangan itu kan jam piro kok setengah 12 jam 12 ya. Wis meh udan nih, anakku masih gede di kami. Lu ngomong kan, aku melek banget. Lu sempat ngomong nggak, terus atak kakak ngopol gambar, ngomong apa tenang kan? Ini ku biar nak Yakub membakar iwat, guyu mah orangnya dengar. Bok nih, yuk orang-orang tenang, anak yang mampu iwat, nggak ada sama. Akhirnya bok nih ngunduh Gusti napa nabi jenengan iki mboten pirsa nek wingking daleme ana cah yatim napa. Kula mongso ora iso nuruti anak bojan kula. Mila kula nyuwun dhateng panjenengan Gusti, mangpane coba Nabi Yakub niku disusahke mergo anak. Mandi dungane wong ibu-ibu niku Nabi Yakub kelangan Nabi Yusuf wis susah tenan. Kalau hilang itu setahun 2 tahun kan diceritakan hilang tapi ya bisa ketemu mana itu 23 tahun itu 23 tahun itu ketemu Nabi Yusuf jadi menteri di Mesir sekop bayi nopo kira-kira umur 3 tahun hilang ketemu itu jadi menteri di Mesir. Itulah rasa welas ini penting. Ojo meneh kok karo menungso wong karo kewan kalau kita mawon itu nanti Rasulullah yo pikir tahu dan dari sebab lo dengan sami diawasi kali Gusti Allah. Lo harus supaya wonten itu penting senajan orang ngantek tekan yo bisa nglakoni mudah. Kamane kan teman. Awak dhewe wis dimudah Rasulullah. Jadi contoh lah dengan misalnya TV. Diloki korban Sumatera Doko yang ngoten niku. Nek ati di Rasulullah terus olah. Tapi umpama aku jan wong sufi wong titen jan pengin rono kae. Nulungi, ngedumi beras menaiki mbok ben iso dadi guru. Lah ngoten niku tok niku ganjaran gede. Ini dengan catatan kok umpamanya to ya omah tenan. Ini ku ya ono dasare. Jadi orang hikayat al-ukhra karena ambil di Bani Israel marwa'ala kasibin minar romli wakot asobanisun dia jangan Bani Israel ini ku membet terjadi paceklik larang-larang wong bukan direngah lalu ahli ibadah sebab Bani Israel itu liwat di tumpuan pasir gumuk pasir dewe ini wah duwe kenteknya kok umpama gumuk pasir rupa gandum condir rupa beras terus ndak aku wah patok dungo wong sak negara iki benduran kahiran la asba'anas fatamanna fi nafsi anna hadha rajul la yasma'u fa Allah
ta'ala ila nabiyyin min nabiyyin angkul li fulanin inna Allah ta'ala qad aujaba laka minal ajri ma law kana ikon maksud. Wong sing dengkek kuningan kan mau tumbuhan pasir iki apa rupa beras suwatak dulu wong sanegara beda kali. Niku kontan Gusti Allah niku paring wahyu karo nabi ning Bani Israil pada waktu itu. Apa karo si fulan kae sing duwe ngono arep nyedekake pasir kuwi momo pasir iki rupa gandum ning wong sanegara. Omongno nek dheweke wis oleh ganjaran sedekah tenan nganggo gandum sing sak okemu. Dan agak angen-angen agak bayar. Ning wong duwe angen-angen ngoten niku lah dasare duwe rasa welas. Nek ora duwe rasa welas yo lek angen-angen mesti wah itu nek gandum semuanya tau beras ndek kabeh iki jangan aku sugih. Mesti ngono. Ora mungkin mikirke wong liya. Iku mergo ora ada sing dibiji kali Allah sing dadekake Gusti Allah ridho kali ganjaran iki yo iso wirasa welas. Ya, monggo sik buka wonten ing sedaya yang iso wirasa welas. Kali sinten mawon. Terutama cara zaman sakniki rasa welas iki sing paling malah karo cacil-cilik iki. Cacil-cilik sing durung balik ini diawasi dan ini dengan rumah di bujang-bujang makhluk sing suci sing isi cedak pangeran cacil-cilik. Nah bila ini dugi dengan saya musapiro so nerapi dirasa welas harus podo-podo wirasa tresna istilah ikan pangeran ngwongke karo wong coba njur zaman akhir minggu suami guru sifatnya kadang